Minggune inyo serawung batir guys. Ya biasa arisan pegagan RT-an guys. Lah minggune rika pada mari ngendi? Ki kerep mangkat guys. Lah ya karo batir-batire guys. Ning inyong mlaku ki batire nang ngarepe inyong guys. Ora tak syuting lah ya. Lumayan ado, tapi ya karo olahraga bensi gile lemes ora kaku. Singkat cerita, wis gutul nang ngarep omah, guys. Wis pada kumpul ibu-ibune. Aja kelalen arisane asok, guys. Lanjut inyo nang kene kok nyateti jimpitan, guys. Ibu-ibune sebagian, sing sebagian maning ora ke syuting guys. Wih lumayan akeh ya, tapi sayang ora medangan. Hehehe. Singkat cerita baik acara arisan wis rampung, ki pada bali, pada melaku. Anak sing numpak motor juga, tapi inyong ya melaku lah guys. Alhamdulillah inyong ora oli arisane guys. Hehehe. Kenanggo tabungan.